Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niat liradaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratna Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratna qudub syamil maqam min ghazil azam sultan al-awliya syekh Nasani Syadi. Wa ila hadrat mursyidina murabbi rahna maulana al-habib Muhammad bin Abdul Hashim khususan al-qudub syekh Jamal kan Yasmihi. Wa ila hadrat masyayikhin ustadina ma'alimina walidina khususan masyayikh darat al-Hasan. Wa ila hadrat syekh kitab tanfil ghafirin syekh Abdullah Nasir Muhammad sallallahu أصول مفراهيم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا في علومه ومتعنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته في الدارين آمين. وذكر أن سليمان بن عبد الملك وذكر أن تدور أن سليمان استني سليمان ابن عبد الملك Amirul Mukminin kang dadi kepalane wong mukmin. Kana iku ana sapa Sulaiman iku jalisan lungguh. Ainda ulang iku dalam sanding Sulaiman Az-Zuhri utawi Syekh Zuhri. Baca mongko teka sapa rajul wong lanang. Angkara nuli dawuh lawan maring rajul sapa Sulaiman. Balagha temekani ing ingsun apa annaka stune sira iku ta ngrasani sapa sira fiya ing dalam ingsun to marang ingsun wa qulta lan ngucap sapa sira kada mungkene wa kadalan mungkene pangalan nuli matur sapa rajul lanang mau ma fa'altu boten nglakoni sapa ingsun maqul tuan ora ngucap apa-apa sapa ingsun cek nang suci-suci hika tentang sirah. Anggalan nuli dawuh lau maring Zuhri. Sapa Sulaiman innal ladzi istune wong akhbar kang nyritani ne ingsun akhbar kang nyritani sapa alladzi ni ingsun kana iku ana sapa alladzi ku sotikan iku bener. Anggalan nuli dawuh sapa Zuhri Syekh Zuhri radhiyallahu ta'ala an la yakunu ora ana sapa annamamu wong ahli adu iku satu kan iku bener omongane. Qalan dawuh sapa Sulaiman sadaqta bener sampean idhab bal yasira bisa lamatin lawan selamat den sebut yen Sulaiman bin Abdul Malik Amirul Mukminin iku nuju pinara den dampingi dening Imam Zuhri nuli ana wong teko nuli Sulaiman dawuh aku krungu kabar yen sampean iku ngrasani ingsun lan ngucap-ngucap ngene-ngene wa iku matur kula mboten rumaos lan kula mboten ngraosi awan panjenengan. Sulaiman dawuh wong kang kandha marang ingsun iku wong kang temen. Azuri dawuh wong kang adu-adu iku ora ana kang bener omonge. Sulaiman dawuh bener sampean. Sira baliya kanthi slamet. Ya. Ini anak cerita. Jadi suatu ketika ini Sulaiman bin Abdul Malik iki entuk info sangka si A misal katakanlah ini si A. Sulaiman bin Abdul Malik itu info sama si A. Wah itu di endo karo B kuwi. Tapi Sulaiman bin Abdul Malik awal-awalnya percaya.
Terus sing si B sing diceritakno karo A mau teko ning Sulaiman. Kok jering ngomong-ngomong tentang aku, ngelek-ngelek aku ya. Terus si B iki gak rumangsa ngomong apa-apa padahal. Sangka iku berarti kan meskipun si A ini mau seolah-olah jujur, aku ini tenanan untuk aku cerita. Dia mau B itu ngelak-ngelak kue, seolah-olah jujur. Tapi jenenge wong namimah, jenenge wong adu-adu, itu jujur kaya apa? Sangka gaya bicarane kaya tenanane kaya apa? Tetep wae nek jenenge wong adu-adu ya gak ngarah iso diarani jujur. Ya meskipun sama gaya bicaranya ketok jujur, itu ya awak dhewe ya aja gampang percaya, aja gampang dekne nek ngomong ora karo guyu kok misal. Iku aja didelok saka guyu purane. Memang nek wong omongan karo guyu iku kaya dekne guyon. Tapi orang mesti nek wong omongane ketok jujur terus dekne jujur tenan gak mesti. Qala ba'dul hukama man akhbar qabishat min anakhin huwa syatimu la man syatamaka. Qala hu ibnu munabbihin rahimahullahu ta'ala man madahaka bima laysa fika fala ta'man ayyudhammaka bima laysa fik wa qala subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.